Kula tasih emut dawuh bapak kula wekdal kempalan masyayikh tasih wonten sulah Mbah Yai Badar. Mbah Yai Mas Badar wonten pundi? Wonten Surabaya. Kula tasih kemutan dawuh bapak kula wekdal kempalan masyayikh kathah mriku. Bapak dawuh NU ini kedah kita jagi saestu. NU ini milik kita satu-satunya untuk kita bawa sowan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, dan NU adalah satu-satunya tempat di mana anak-anak kita akan kita titipkan di dalamnya. Betul saya kemudian dari Bapak ngoten. Monggo kita jagi saestu NU ini. Lah yang paling penting saja nih, ketika kita sudah mulai membahas NU, ketika kita sudah mulai membahas pondok pesantren, mulai membahas para masyayikh, itu sebetulnya adalah yang paling baku yang harus kita benar-benar kita ingat itu adalah bagaimana kita ini benar-benar punya kemampuan dan punya kemauan untuk estu-estu nderekaken, meneladani, memahami bagaimana para masyayikh kita, manhaje opo, bagaimana cara beliau bermuasyarah, bagaimana cara beliau dulu ngaji, bagaimana cara beliau itu bersosial, bagaimana cara beliau berdakwah. Dan ini penting Pak, penting. Dan itu tidak akan pernah kita pahami dengan baik, apalagi sampai kita tirukan. Lek panjenengan nun sewu, panjenengan kagungan putra, kagungan dulur, cik wayahe ngaji, cik wayahe mondok, terus mboten panjenengan support, utawa bocah-bocah sing cik cilik ngono gak ngerti tanggung jawab nek bakal sesuk iki aku terusne Mbah Yai, aku iki sesuk bakal dadi tongkat estafete para masyayikh, para kiai, gak ngawaki mek ngowah tok nang pondok. Bahaya banget nih. Terus saestu. Muga-muga kabeh bolo-bolo sing do ngaji ning kene alias sini iki kula nderek ndongaken mugi-mugi estu-estu pikantuk ilmu sing manfaat, sing barokah. Estu-estu dibangun kalian Allah Subhanahu wa taala dados lare sing kagungan himmah. Cara bahasane sing paling sering kita mirangaken sareng-sareng, himmatul aliyah, al-himmah al-aliyah menika adalah badrun ni'am. Al-himmah al-aliyah badrun ni'am. Himmah aliyah kuwi cita-cita yang ampuh, cita-cita yang luhur, kemauan yang besar, itu adalah badrun ni'am. Badr itu maknanya wiji. Jadi tabunganmu sing mesti mau betok, tabunganmu sing mesti iso mau jupuk di masa-masa yang akan datang adalah kemauan yang kamu bangun mulai hari ini untuk menjadi sesuatu. Ojo ndek-ndekan, aku dadi santri kudu dadi santri sing muktabar tenan. Kata Sultan dawahaken ya Marzuki wae nika. Mumpung awakmu jek enom, awake dhewe kan tau ngaji taklim. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, nang taklim itu didhawuhne wa ayyamal hadasah faghtanimha wa ayyamal hadasati faghtanimha ala innal hadasata la tadu. Jangan sampai kesempatan sampean hari ini cik iso mondok, cik iso ngaji, cik ditunggoni Mbah Yai, cik ditunggoni para ustadz dan lain sebagainya, tidak kamu maksimalkan begitu saja. Awak malah pikiranmu mulai liburan mulai dolanan HP, mulai pedahan tabrakan. Jangan. Kesempatan ini tidak akan pernah terulang. Toh misalnya awakmu sesuk iku duwe kesempatan mondok maneh mungkin di tempat yang lain, situasinya tidak akan pernah sama. Alangkah luar biasanya ketika apa yang ada di areng-areng ini kamu maksimalkan sebaik-baiknya, kemudian kamu geser karek nambahi kuwi. Mulai awal. Pokoknya ini lho hitunganmu iki. Aku iku nang areng-areng wis pirang tahun ngentekne beras pirang kilo. Wis ngurusui wong tuaku pirang tahun. Itu dihitung tenan. Ojo jadi bocah terus sama sekali tidak punya tanggung jawab, tidak punya perasaan untuk kemudian duwe kesempatan iso bekti nang wong tua, iso bales jasa-jasane wong tua. Nuwun sewu ya. Sampeyan iki misale ambek Allah Subhanahu wa taala ditakdirno dadi bocah sing bekti, dadi bocah sing apik luar biasa, gati mbek wong tuamu luar biasa.
itu tidak akan pernah mampu untuk ngimbangi jasa-jasane wong tuamu nang awakmu. Iki misale awakmu ambek Allah Subhanahu wa taala ditakdirno dadi wong apik. Dadi bocah sing gampang ngladeni wong tua, bekti ngladeni wong tua. Itu pun sama sekali tidak cukup untuk membuat kamu itu mampu membalas jasa-jasa beliau. Apa maneh nuwun sewu misalnya awakmu ambek Allah Subhanahu wa taala iku ditakdirno dadi bocah sing super sobek, super ruwet. Sing ana nang pikiranmu iki mek mbantah, sing ana nang pikiranmu iku mek seneng, sing ana nang pikiranmu iku mek dolan misalnya. Pokoknya piye amrih wong tuamu iku tensine di atas 140. Semakin jauh, semakin jauh. Makanya wonten ulama niku ndhawuhaken bekti iku sing paling penak iku ba'da wafatil walid. Bekti iku paling lha iya. Iku lah awakmu duwe kesempatan kefutuh mbek Allah Subhanahu wa taala. Lho nggih. Masalahnya kan niki. Inna rajula yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma. Ana bocah santri, ya muga-muga dudu santri alias ini. La yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma. Dilalah kersane ngalah, dilalah kersane Allah Subhanahu wa taala. Ngomongin kersane ngalah kok dianggap keliru. Dilalah kersane Allah Subhanahu wa taala wong tuane iki sedo. Dua-duanya sudah meninggal, wa huwa aqun lahuma. Dia sama sekali belum punya kesempatan untuk berbakti. Utawa ndelalah ya jane nyanding, tapi pancen gak iso ngladeni wong tua. Gak iso ngladeni wong tua. Wa huwa aqun lahuma. Fayadu Allah taala lahuma wa yastaghfiru anhuma. Fayaktubuhu Allahu minal barin. Delok bakdo tiang supaya wafat, dia akhirnya terbuka. Ya Allah, aku mbiyen zaman bapakku sugeng, zaman ibuku sugeng, kok urung sempat ngladeni, kok sempat gati, saiki ngundang tangga-tangga, ngeholi, ngundang sanak raket, ngeholi, nahlili dan lain sebagainya. Banjur wong tuane di ngapura. Ketulis dadi wong sing bekti dek ini. Bocah nih, cik ditulis dadi wong bekti. Sing paling angel niku sing kabeh kitab sepakat niku nek ana murid dosa mbek guru. Niku angel ditobati. Ditobati ini angel kakaruan nggih. Lho tenan. Tobatnya makanya awakmu selama nang kene. Oh iki ngono tenan ya. Selama nang pondok areng-areng. Awakmu sing tertib tenan. Aku tau ngaji ya aku ragu mbek awakmu. Nang Ihya niku. Mungkin Mbah Yai Sojene, Mbah Yai Marzuki kan dawuhne kitab Ihya. Kulo yo gak tau ngaji semek yo sapa le daripada gak duwe acara wis maca ngono tok. Sing ngaji niku niki ramane Mas Autor niki sing ngaji. Ning kan masalahnya kan kulo krungu ngono lho. Dadi aku krungu. Krungu kadang-kadang terus juga apal ngono lho. Temriku didhawuhne, nek awake dadi santri pengen berhasil. Mas-mas alias ini, sampai niku pengen dadi ahli ilmi ora? Semua pengen berhasil gak ngaji. Resepe Dawi Imam Ghazali salah satunya adalah falyakunil muta'allim li muallimihi ka'ardin damisah. Falyakunil muta'allim li muallimihi ka'ardin damisah. Niki sailing kula nggih, tapi kena mau cek. Tapi insyaallah gak keliru ilinganku. Falyakunil muta'allim li muallimihi ka'ardin damisah. Nalat mataran ghazira fatasharrabat jami'a ajwa'iha wa az'anat bil kulliyah liqabulih. Sebisa mungkin santri murid nang ngarsane gurune iku kaya ardin damisah. Dia harus punya mental mempersiapkan dirinya, membangun dirinya di hadapan gurunya iku kaya tanah sing damisah. Damisah iki kosok balene ya bisa. Jadi damisah iki apa ya? Damisah niku subur. Nalat mataron ghazira, wis subur, gawan bayine tanah apik, penak ditanduri, kemudian mendapatkan curah hujan yang cukup. Ya ta? Fatasharrabat jami'a ajwa'iha, dan dia juga siap untuk ditanami pohon apapun.
ditanduri wit-witan apa wae, buah-buahan apa wae, tanduran apa wae sangka gurune. Wa anat bil kulliyah liqabulihi. Sama sekali tanpa reserve. Gurune arep mulang apa wae, arep mengarahkan apapun, siap. Sama sekali tidak membangun menjadi murid-murid sing dablek, murid sing nakal, murid sing acara dewi. Makanya diterasakan fa idza asyara ilaihil muallim bidarikin fi ta'allum falyuqallidhu. Aja pisan-pisan ana murid diwarai gurune, didudoi gurune, diarahkan oleh gurunya, kemudian gawe acara dewi. Fa idza asyara ilaihil muallim bitariqin fi ta'allum falyuqallidhu wal yada bi ra'yihi aja ana murid duwe acara dhewe, duwe pikiran dhewe, duwe angan-angan dhewe, duwe bayangan dhewe. Wah, guruku iki kuno, guruku iki desa, guruku ketinggalan zaman, guruku metodenya buruk, metodenya dan lain sebagainya. Wal yada bi ra'yihi fa inna khata'a mursyidihi anfa'ulahu min sawabihi fi nafsih. Ini dari Imam Ghazali. Mergo sak salah gurumu iku tetep bakal luwih manfaat kanggo uripmu daripada penemuanmu dhewe, daripada dilalah awakmu pas tepak mungguhmu. Fa inna khata'a mursyidihi anfa'ulahu min sawabihi fi nafsih li anna tajribah tutalli'u ad-daqa'iq. Sailengku ngoten. Li anna tajribah tutalli'u ad-daqa'iq. Mergo pengalaman-pengalaman yang dibangun oleh para masyayikh, para kiai-kiai, para sesepuh, para asatid, itu gak kena ditawar. Dan dari situlah kemudian kita semua sebagai santri ini benar-benar mendapatkan sir. Muga-muga kula sampeyan kabeh niki estu-estu dicatet dadi santri ini para masyayikh, dadi santri ini para kiai-kiai ini. Wow, sing sampun kula sebataken wonten ngajeng. Masyaallah, kowe awake dhewe niki sak repotan nggih. Mane kula nyuwun kanthi saestu. Monggo lah, niki kan enten virtual nggih. Nggih, kan kuatah mesti wali-wali santri wonten dalem saestu. Terus panjenengan nuwun sewu para wali santri. Niki kedah panjenengan semangati saestu. Adik-adik niki supados aja sampai mulih lek ilmu nang areng-areng wong entek. Aja sampai duwe cita-cita boyong nek saene ilmune para masyayikh alias ini durung mergo mulih. Wis nang kene ae, gak kira kamu kok daripada kamu nang omah kok mending ngowah-ngowah nang kene to. Gak kira ngono gak kira. Jenengan kedah lah. Bagaimana jenengan kedah nyemangati saestu dateng sedaya. Ndorong nyemangati. Ampun waleh-waleh, bapak kula niku nasihati kula nang ngeten tok. Nasihati kula terkait anak kula, mboten terkait kula. Lek kula pun angel dinasihati pun kadung kawak pun kadung telat, Pak. Nggih. Bapak kula niku kan santrine ewon. Santrine kan ewon bapak kula niku. Dewe abah. Aku ngatasi santri sakmono mbane, noto santri sakmono mbane iso. Ngatasi anakku dhewe gak iso. Biasa. Dokter yo gak patek mandi nyuntik anake. Dokter iku lek nyuntikne anake yo nang dokter liyane. Biasa ngono kuwi. Diatasi dhewe kaya. Jangan makane aja pisan-pisan aku kiai yo, anakku gak usah mondok. Anakku gak usah mondok, kaulange dhewe gak dadi dol. Bapak kula kurang kiai piye? Wah, anake dhewe nggih bulet. Lha saestu niku. Lha saestu. Mangane adik-adik kabeh, baik putra maupun putri. Lho niki penting nih. Kabeh kados kula aturaken. Harus benar-benar membangun cita-citanya. Aja ndek-ndekan sementing aku kan mondok, wis pokoke mondok. Lah aku gelem mondok alhamdulillah sak desa kene semondok kecuali aku. Lah nyapu ngaji bareng aku mondok tok iki bapakku wis luar biasa mareme. Kuwi antarane anak mbek bapak padha bahlule, paham gak? Lah tenan ya. Lah saestu. Makane nuwun sewu para wali santri teng dalem. Niki kan anak jenengan pun dangu mboten mantuk niki mesti kena pandemi ini. Nggih to, pun radi dangu mboten mantuk to. Mangken mantuk langsung aja jenengan aja waktu social distancing, badhe salaman engko sik, salamane gampang. Lungguh sik. Kitabmu buka kabeh. Buka kabeh, kitabmu buka. Waca. Jenengan masih agak iso maca, gayane ngoten niku tenang mawon. Sing tegak ngoten niku wis mboten apa-apa. Wacan-wacan. Apa pelajaranmu?
anu Pak, apa pelajarannya misalnya Imriti misalnya atau Alfiyah bahkan wacan bocah kok ketoknya rada mboten patek fasih nek maca rada mamang ngoten piye kuwi mau mosok gurumu maca ngono kuwi tegak mikir lan jenengan gak anakmu le jenengan ya awakmu biyen iki jane diulang apa wae ngaji ya gak tau mau takone malah sok takone ya Allah le kok kumen awakmu kok ya Allah dikek mangan apa ora kambek nyai ya Allah kowe iki suguhi apa kok kaya ngene ya kok malah gudiken kabeh lah padahal gudik min lazimi santri ora gudiken iso ora ngalim mesti ya kaya ngono kuwi lho maksudnya ya ya ora ngono kuwi tapi ya ngono kuwi lho bingung aku yang bahasane nggih jangan dengarkan omongan Masya Allah niki kisah nyata nih niki kisah nyata niki mim babi tahadus bin nikmah nuwun sewu zaman semonten niki ceritane bapak kula rawine bapak kula ngeten lho dadi nggih muktabar rawine muktabar ngeten lho yen oleh mboten percaya kali kula tapi kedah percaya lho bapak kula niku sekolah SR kelas sekawan apa kelas pinten yen SR iki cara saiki anu apa jenenge SD nggih cara sakniki kan SD ini namung cerita mawon Gus niki nuwun sewu niki oleh ngaji kan pun bahaya maksudnya yo ngaji ada cerita tok ya Pak manten niku wonten sedereke tukang misanane napa sinten ngaten niku kalian ramane dipun tumbasaken sepeda ontel sepeda ontel cara sakniki sepeda motor sing sae Pak sepeda ontel sing mereke suwae namine lari niki bapak kula jeneng aku cek bocah zaman semono wong cek kelas 4 SR berarti kelas 4 SR niku kira-kira yuswa pinten mungkin kira-kira berapa begitu saja kan bapak niku sekolah radi awal ngeten lho bapak niku sekolah radi awal lan nggih mboten patek tenanan ketawi sih nek ningali critane tiang-tiang Pak Mas dipun sebataken asmane niku dipun tumbasaken sepeda kalian Pak D loh kowe pengen to dah bapak kula ini kan asmane riyen alitane Komarul Huda makanya ngantos sak priki beberapa orang yang cukup dekat dengan beliau menika nek ngaturi Gus Dah katen lho kowe pengen to dah kak tuh kok nek pengen pokoknya kowe nerusnya sekolah kowe sekolah nang Kediri nang kutha kowe sekolah nang kutha kak tuh kok sepeda bapak kula kelas 4 SD jawabane pripun mboten Pak kula gak nderek jenengan mawon mboten kula mboten pengen Pak kula namung cerita tok Mas niku ditumbasaken peda kalih ramane kula mboten pengen kula pengen ngladosi jenengan mawon kula gak ngaji kados jenengan mawon dan iki makanya aku inginane protes Pak Yazid niki riyen mbaturi kula tilem nggih kalih kula sing nyepakane adus kula nggih Pak Yazid ni sing tukang ngapusi kula nggih niki tapi nggih mungkin niku nyebabi manfaat ilmune ada beberapa hal yang tidak menarik ketika membangun atau mengframing para masyayikh kita. Nggih nuwun sewu ini watak santri sing kadang-kadang aku gak patek demen. Jenengan nyeritakne manakibe Kiai Mujib terkait ilmiah Kiai Mujib, kengalimane Kiai Mujib, dirasai Kiai Mujib, kitab-kitab waosane Kiai Mujib. Niku kadang-kadang santri gak patek tertarik. Tapi luwih tertarik nyeritakne keramat-keramat Kiai Mujib. Paham ya? Paham maksudku gue? Iya toh? Ya ayu. Luar biasa. Tamune ku misalnya ya ayu. Tapi gak tahu bahas keilmuane. Gua kadalik kula niku duwe paman, delalah kesane ngalah kula niku duwe paman. Masyhure gak karuan, terkenale gak karuan, tapi wong-wong sing do nerkenalne niku nerkenalke karamate. Karomai. Lah padahal jenenge karomah. Keramat niku jan mahdul minnah minallah Subhanahu wa taala. Tapi tidak pernah membahas bagaimana beliau itu berproses menuju itu. Bagaimana beliau kemudian mendapatkan atiyah minallah Subhanahu wa taala rupa karomah itu mboten nanti dibahas. Mboten nanti dibahas.
Lah padahal nuwun sewu, paman-paman kula niku mboten ngalim. Tapi betul dibahas. Lah kami sebagai santri niki sangat tersinggung nek dibahas babakan ngoten niku terus ora dibahas keilmuane. Lah buat apa? Wong keramat itu rodok gampang. Wong dukun kadang yo keramat to, Pak. Keramat niku rodok gampang. Lek ngaji kiai tenan, paham tenan, kayak Mbah Yai Marzuki koyo Mbah Yai Mujib ini angel tenan, butuh proses saestu, butuh matlaah tenan, butuh tirakat tenan. Lah lek keramat itu iso ngilang, iso mabur, iso dadi piron. Setan kan biyen wis ahli kuwi. Gak usah dadi kiai, wah enek jenenge kiai haji syaiton rajim, gak enek. Wis paham ngono, wis iso. Wis ngalim. Lah saiki ya, betapa ulama kita memandang hal-hal semacam itu rendah. Sama nek tahu ngaji minhaj misalnya, ngaji minhaj. Mergo wingi niku kula kan termasuk sing kula protes ya Nus. Sampeyan niku enggak oleh nyeritane mek trimo keramat-keramate Masyayikh Ploso iki enggak oleh. Mergo apa? Masyayikh Ploso itu mulai cilik ditotong ngalim kabeh Mbah Yai Jazuli. Dididik ngalim. Dididik ngalim. Makanya jenengan nek pengen putra-putrane ngalim, yo mulai cilik ditotong ngalim. Rata-rata paman-paman kula gitu masuk bapak kula barang rata-rata itu usia 8-9 tahun menika sampun cekap ngaos Minhajul Qawim kalian cekap ngaos takrib. Ya takrib kalian Minhajul Qawim. Rata-rata di usia segitu. Lah awake dhewe rata-rata usia 8-9 tahun ini rata-rata pencekap dolanan bakso dor, paham? Angel dadi kiai iki angel tenan. Makanya awakmu mumpung awakmu saiki ning alias ini ngaji sing tenan, Mas. Tenan, ngaji sing tenan. Wis innallaha yuhibbu ma'aliyal umur wa yabghadu ma saffa minha. Ana sing dawuhne wa yabghadu radailaha wa ma saffa minha. Aja sampai awakmu kok pokoknya aku mondok, pokoknya aku iku nang pondok tenang, bapakku gak gegeri, wis lancar, alhamdulillah. Oh jangan. Sampeyan aku kudu iso kaya Mbah Yai kae. Aku kudu iso kaya Mbah Yai kae. Piyamrih kiai-kiai kabeh kae ilmune tumus nang aku. Ilmune nersep nang aku. Kudu ngono kuwi aja sampai gak. Kok kula aturaken di awal bahwasannya masyayikh kita ini banyak yang dipun pendet kalian Allah Subhanahu wa taala. Dhewe susah tenan. Nek sampean iki gak menyadari betul tanggung jawab sampean untuk mengemban amanat di kemudian hari. Wah, yo ngeri no, Pak. Ngeri banget. Apa meneh awakmu gampang ketut, gampang terpengaruh. Nggih. Di kesempatan kali ini mugi-mugi kula nggih nderek donga mugi-mugi para masyayikh ingkang wonten iki estu-estu dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala. Khususipun para masyayikh pasukan niki cukup kathah lho. Kapundhut para masyayikh itu saestu. Insyaallah makane kula isih tambah wedi ya. Lah ya Mujib niki jek rada masyhur celuk Gus. Mangane alhamdulillah rada aman. Gus niku kan jek rada piye ngono ya. Ora mek awake dhewe. Kalau niku seneng celuk Gus, tapi tidak celuk kiai gak sedemen. Maka monggo Gus iku cara najis ngono rada makfu. Keliru pantes. Lah saestu. Pun to. Sampeyan mbok anake sapa wae. Anake sapa wae, sampeyan putrane sapa wae, segagah apapun orang tuamu, nek sampeyan niku ora duwe himmah, ora duwe cita-cita yang luhur, sampeyan niku ora duwe kemauan yang tinggi, semuanya akan gak ono gunane, saestu. Makanya bahkan Nabi kan jelas nek dawuhne mambattu abi amaluh lam yusri bihi nasabu. Saman boleh lahir dari rahim siapapun, wong hebat kaya apa sing melahirkan kamu, orang tua kayak apa ampuh sing lahirnya awakmu, tapi awakmu tidak membangun pribadi sebagai pribadi yang mumpuni tenan, gua gak jadi apa-apa awakmu, gak jadi apa-apa. Makanya nek sampean tau ngaji Dalilul Falihin. Oh, sama tau ngaji Riyadhus Shalihin ora? Nah, ngaji Riyadhus Shalihin itu duwe salah satu sarahnya namanya Dalilul Falihin. Nang kono kuwi sailing tok ae, wong iling-ilingane. Tenang ae, aku kliru gak apa-apa duduk kiai lho. Sailing kono ana dawuh ngene. Wa mal fahru. Ngeten-ngeten, intine. Jadi tenggene Dalilul Falihin itu didhawuhaken.
Orang itu kalau pengen bangga akan dirinya, tidak mungkin kemudian dia itu harus narik mbah-mbah, betul. Wa mal fahru bil azmir ramimi wa innama, wis ilang aku. Wa mal fahru bil azmir ramimi wa innama. Lagi bedane aku mbek awakmu. Nah aku kan lali tapi ono sing gak iling-iling ngono lho. Nah awakmu kan mulai awal lali. Wa mal fahru bil azmir ramimi wa innama fahrul ladzi yabdil fahr bi nafsihi. Iki persis kaya dawuh nang Ihya. Persis dawuh nang Ihya. Asyaraf bil himamil aliyah la birimamil baliyah. Kita tidak boleh kemudian hanya membanggakan Mbah Kuil, kakek nenek saya, kakek moyang saya, orang tua saya. Wus wong hebat luar biasa. Awakmu ki cara saiki, cara bal-balan nu pantese jagomu MU. Cara pantese jagomu MU. Jagomu MU atau AC Milan. Orang-orang yang selalu bangga pernah biyen tahun 90. Oh, ya. Biyen tahun 80 klub itu luar biasa biyen. Orang yang sangat menikmati masa lalu sama sekali tidak pernah melihat masa depan. Ya aku gak seneng MU, aku seneng bal-balan juga gara-gara MU. Itu cukup salah. Uang itu iya Pak Moy. Jangan mudah disimpulkan, tidak seperti itu. Tapi aku kan gak pakai duit tikot sing jazim neng gini bal-balan yo. Gonta ganti kalau jagone. Jagone gonta ganti menyesuaikan. Nggih. Masyaallah. Lagi saya itu. Asyaraf bil himamil aliyah la birimamil baliyah. Kowe nek pengen mulya, bangun cita-citamu setinggi mungkin. Ojo tuman ngagul-ngagulno mbah-mbahmu, paman-pamanmu, apa meneh tanggamu. Lho, wonten niku. Buanggane gak karuan. Nek kula niku anu, kalih Yazid niku celak sangat. Ngono bangga. Kudune kan diuber. Nah iya ta. Lah iya misal aku umat Jawa kan aku ya kudu nguber. Musabaqah itu kan penting bagi kita. Nah, duduk hasud loh ya, duduk hasud. Masya gawan bayine menungso iku hasud. Oh kan Mbah Yai Marzuki dawuhne ngoten niku. Dawuhne betapa tinggi potensi hasud dengan sesama. Sakjane niku gawan bayi, Pak. Kula tasih kemutan kali dawuh Imam Mawardi. Lagi nalika nyikapi hadis Mbah Kanjeng Nabi, al mukmin ilfun ma'luf. Al mukmin ilfun ma'luf. Menungso iku kudu membangun pribadinya secara menarik dan layak untuk disayangi, layak untuk ditertariki. Kudu ngerti dul. Testimoni pengakuan orang lain itu penting. Ojo mau anggap kowe iki urip dhewe. Jangan sekali-kali kamu merasa bahwasanya saya ini hidup sendiri, gak urus wong liya, terserah wong liya arep ngomong apa, penting aku ngene. Gak iso. Kowe sok lek mati, kowe rencanamu mati apa ora? Iki rencana lho. Kamu duwe rencana kuwi apa ora? Mau rencanane ora mau rencanane teko kuwi mesti. Lah iya to, qul innal mautal ladzi tafiruna minhu. Lah iya wis panggah teko ae wae mlayu nang ndi ae, wae ndelik ning isor saka ndi ae, panggah teko ae. Kowe sok nek mati. Umumnya yang pasukannya enek pemberangkatan jenazah apa? Anu, apa jenis upacara pemberangkatan jenazah? Enten bukan pasukan? Enek toh? Ya padha to ambek Kediri lho. Jenazah niki saya mboten. Enek pertanyaan ngono gak? Lah kowe gak ngurus tanggamu, gak ngurus wong liya, gak ngurus testimonine wong liya atau tidak menganggap penting omongane wong liya. Lah lek moro-moro tangga-tanggamu, wah, ruwet ya Allah. Lagi langsung bahaya ini dawa antum syuhadaullah fi ardih. Positif. Beberapa kali ayat yang kita temui itu kemudian mementingkan testimoni atau bagaimana kita muasyarah dengan sesama daripada bagaimana kita ini muamalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Beberapa ayat. Lah iya ta, fa amman a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Dhisik dhewe iku a'ta. Pokoknya awakmu iku gati ambek wong liya, apik mbek wong liya, potensi kebaikan-kebaikan berikutnya itu akan bisa kamu dapatkan. Lah iya lho saiki lho, Mbah Kanjeng Nabi sejeneng dina diaturi. Wah niku tiyang putri niku Kanjeng Nabi. Tiyang piantun putri niku luar biasa saestu. Dalu mboten nate tilem. Injing mboten nate mboten poso. Mboten nate mboten poso, siam terus. Wah ibadahnya luar biasa. Tapi sayang, bakhil.
Gek lek omong niku judese mboten karu-karuan. Wanggir omong niku minimal 5 pasang kuping niku mesti nyos. Dari Kanjeng Nabi, lah terus apike konti. Apa yang akan dibawa sowan kehadirat Allah Subhanahu wa taala? Ini dari Kanjeng Nabi. Penting banget, makanya al mukmin ilfun ma'luf. Temriku niku dawuh Imam Mawardi, mumpung kelingan niku lali neh aku. Wong aku lali gak duwe persiapan apa-apa, sementing kula apa ilang ngono tok. Di situ itu Mbah Kanjeng Nabi menerangkan bayana annal insan niku maksudun bil adiyah wa mahsudun bin ni'mah. Annal insan bayana bihi annal insan maksudun bil adiyah wa mahsudun bin ni'mah. Menungso iku lahir cepot, iku langsung menjadi sasaran empuk untuk disakiti orang lain. Makanya ora usah sok-sokan kowe misalnya dolanan sosial media terus ngupload kok semua orang menyakitiku. Semua orang tidak ada yang peduli kepadaku. Dunia begitu kejam kepadaku. Kuwi ket mbiyen dul. Kowe lahir wis ngono kuwi situasine. Ora usah nembe sadar ketok nek kowe iki telat sadar, paham ora? Kayak itu kenapa harus kamu upload? Itu semuanya mengalami, semuanya merasakan. Paham ora? Ora usah pamer kesusahan, kabeh wong susah. Ora usah pamer tersakiti, madlum dan lain sebagainya. Kabeh wong iku tersakiti dan termadlumi. Jadi kok usah? Ya Allah, dunia begitu kejam kepadaku. Senggawe donya iki pangeran kowe iki suudon mbek pangeran dul. Paham ora? Ya wis ngono kuwi, maksudun bil adiyah wa mahsudun bin nikmah. Dan ketika kamu mulai tumbuh besar, mulai ngaji, mulai nyantri, mulai sekolah misalnya, mulai pinter, awakmu mulai pinter, awakmu mulai iso maca kitab, awakmu mulai iso nerangne, awakmu mulai ditampa wong, mulai masmuk, kanca-kancamu mulai iri. Awakmu mulai metu nyambut gawe, mulai iso ngasilke dhuwit, kanca-kancamu tambah iri. Mau awakmu payu, senajan wong tuane khilaf ngepekno mantu awakmu misalnya, tambah nemen iri nih. Maksudun mahsudun bin ni'mah. Semakin banyak nikmat yang kamu peroleh, semakin tinggi rasa hasud yang akan kamu rasakan. Tenang ae, pancen ning donya semono kuwi. Nangge. Fa idza lam yakun alifan ma'lufa, nek kamu tidak mampu membangun pribadi, itu Imam Mawardi. Ketika kamu tidak mampu membangun pribadimu sebagai pribadi yang menarik dan layak memang untuk ditertarii, tahtafuhu aidi hasidi wa tahkumu alaihi ahwa'u aati. Wis pokoke isine statusmu mek nelongso tok. Nek kowe dari awal tidak membangun pribadi secara menarik, wis to, statusmu isine mek ya Allah. Ya Allah. Kowe ora zikir, kowe tahassur nelongso, paham ora Sambat-sambat Sambat. Pokoknya kalau misalnya ono majelis sholawat misalnya Ar-Ridwan, misalnya majelis sholawat opo Al-Mustafa, Al-Mujtaba, kowe mesti gawe majelis sambat. Majelis as-sambat. Lah nggih lho. Positif kowe. Makanya muga-muga santri alias ini, santri Mbah Yai Imron, muga-mugi estu-estu dados laris sing padang, laris sing ilmiah amaliyah, laris sing ahli ilmi ahli khair. Ahli ilmi ahli khair. Wis muga-muga kabeh ngalim-ngalim lah pokoknya. Supaya sampean ngalim, sampean dadi apa beres, Pak. Tenan, wis to. Sampean ngalim dadi apa beres. Mangkane kula biyen semangat gak karuan kampanye Mbah Yai Mujib mergo Mbah Yai Mujib ngalim. Mergo lek wong ngalim wis to arep dadi yo mantri santri, jiwane gak mungkin. Wis to, kula pun yakin pol. Kiai Mujib tidak jadi bupati, tenang, gak mungkin hilang santri nih, hilang berapa santri nih, gak mungkin hilang, paten, dan semakin menyenangkan. Santri tenan ngono kuwi, lah kadang-kadang ono santri sing pancen biyen gak lulus yo enek santri ku penak-penak mondok ngene iki, moro-moro wong tuane atraksi, ya kan wong tuane macam-macam ya, kan jenenge yang sepah niku kan mutanawiun gitu macam-macam ya, atraksine ono ndelok tanggane moro-moro ditampa ning kerja ning ndi ngono. Kupuh. Padahal ya urip-uripe dhewe, anak-anake dhewe. Tapi
Tapi kebahagiaan, kesusahan, kemudian hal-hal penting dalam hidupnya ditentukan tanggane. Ya sang goblok ya. Lah iya toh, makanya awake dhewe kudu dadi pribadi sing pancen nyekeli kitab tenan. Nek orang ngono nelongso lha saiki lah. Contohnya dalile penak-penakan. Awakmu ki kebahagiaanmu apa jere atimu ambek pangeran, apa jere atimu ambek tanggamu. Terserah. Contohnya melu tanggane ngene contohnya. Wis penak-penak ngopi, disuguhi bojone kopi. Disuguhi bojone kopi pahit ya. Mergo kan gak kuat gula misalnya. Tapi padang, ati padang. Wis penak, wis penak. Alhamdulillah, matur suwun bune misalnya ngono ya. Matur suwun Bu, matur suwun. Wis diombe, ngerokok senajan utang, cek cek enak. Moro-moro tanggane nyopo. Loh, Pak, monggo badhe medal riyin, nggo peda anyar. Wong ono plate. Kok nyebabi aku gak iso turu? Paham ya? Oh, berarti pancen kebahagiaanmu apa jere wong liya, paham ya? Rada awan titik moro-moro bojone tanggane ngedukne kulkas 19 pintu misalnya. Sing 2 pintu dienggo kulkas lumrahe normale, sing 17 dienggo kulkas atine tangga-tanggane, paham ya? Ben rada adem. Iku kesalahanmu dhewe. Salahmu dhewe. Lho kudune asline kan kudune tenang ae dhewe, santai mawon, santai mawon. Kudune tenang. Makane tuh, niki Pak, kula crita ngeten iki pede mawon, kanten asline watak-watak ngeten iki mboten kudu wong-wong biasa mboten. Kadang gus-gus barang yang duwe watak model ngoten niku, paham ya? Nah iya, gus-gus kan kadang-kadang yang greget nih. Kula ki pede mawon ngomong niki kiai gak wani duduk kiai. Lek ngomong gus ya rada kendel wong. Padha guse nyapa. Wong KTP kula nggih asli. Oh, makane kula mboten nate. Tangketi, jenengan sinten nggih? Kula Gus Kausar, mboten nate. Saking yakine Gus kula gak mungkin cepot. Mboten mungkin gak sebut nih. Jenengan sinten? Kula niki Gus Kausar. Gak mungkin. Aku paten no. KTP ku paten. Aku kan gak Gus naturalisasi. Iya ta, nggih. Makanya Gus Mujib ngebel kula swingi santen. Assalamualaikum. Dalem Mujib Imron. Saking yakine kiyaine Gus gak mungkin cepot. Tapi nek kiai-kiai anyaran, Gus-gus anyaran utawa santri biasa ngono mau dipek mantu kiai sinten? Dalam Gus Yazid misalnya. Naturalisasi, Gus naturalisasi Gus angel. Ya, santai, tenang ya. Ini kan kata gula di alhamdulillah sepindah malela mugi-mugi estu jenengan kabeh niki dados lare-lare sing ilmiah amalia semboten kalah pentingi di situasi hari ini jenengan muga-muga dadi bocah sing adib terus saestu ora nek gunane awakmu ngojah ngaji tapi kok gak dadi bocah sing nun sewu duwe tata krama sing apik kun rajulan rijuhu fis wa hamatu himmatihi fis suraya awakmu kudu tetep duwe unggah-ungguh iki dawuh Sayyidina Ali kun rajulan rajuluhu fis wa hamatu himmatihi fis suraya awakmu kudu tetep dadi bocah sing andap asor tawadhu tapi cita-cita membumbung tinggi di atas bintang suraya. Kula mboten perlu matur kathah teng ngarsan panjenengan niki nggih pun waktu kataan piye wong. Kula bari ngaji napa sak mantune Ki Marzuki kan asline kan klintu kan kedai kula riyen wae. Kedai kula riyen tapi delalah kula terlambat. Nggih kanten niku alasane kula lebih sadar. Aku iki nyapa ya kok lek melek suwi. Lek melek sadare kok suwi. Mergo lek mlebu warung gak patek mikir pitike beleane kaya apa mul. Nggih. Mergo kula nate ngaji hikam ning ngoten niku. Terus itu kula nate ngaji hikam ngoten niku. Pancen afate salah sijine ngoten niku cara Sahal Atastari. Afate wong lek gak patek ngati-ngati kambe apa sing mlebu nang wetenge. Iku angel sadare nalika tangi turu. Makane nuwun sewu. Kok awakmu digugah rada angel. Nuwun sewu. Berarti kowe rada seneng goso pandul. Mbon kula kita cekap niku. Lho tenan hati-hati cara Islam Taufik mustahilul ghazbi fa huwa kafirun. Aja ngawur kowe. Santri nggo sopan aku dadi bupati ya ngeri. Lha lek santri dadi santri ya penak semoga